Bahkan syafaatnya Quran itu bedanya dengan syafaatnya Nabi adalah syafaatul Quran ini menghalau atau menghadang orang biar gak sampai kena azab. Tapi kalau syafaatnya selain Quran itu yang sudah kena azab diambil dari azab itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentu masyhur sekali ya di antara yang difahami semua ulama bahwa Quran itu bisa mensafaati ya. Masyhur sekali bahwa Quran itu bisa apa? Mensafaati. Bahkan syafaatnya Quran itu bedanya dengan syafaatnya Nabi adalah syafaatul Quran ini menghalau atau menghadang orang biar gak sampai kena azab. Tapi kalau syafaatnya selain Quran itu yang sudah kena azab diambil dari azab itu. Nah, dalu niki kula kepengen matur teng jenengan sedanten karena niki lami sekali saya kaji bahwa malaikat, nggih malaikat sinten mawon itu juga kena konstitusi aturan fikih. Jadi kalau kita sebagai manusia wajib menghormati orang hafal Quran, nggak boleh nyadui wong hafal Quran, nggak boleh ngidoni wong hafal Quran, maka malaikat juga kena aturan yang sama. Karena dia malaikat ini termasuk makhluk yang mukallaf, makhluk yang kena tatanan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dawuh surat Tabarok disebut Al-Munjiyah, Al-Waqiyah. Surat yang bisa menyelamatkan yang hafal dari siksa kubur. Pokoknya singkat cerita, ada orang itu fasek, mungkin ya layak disiksa. Pas sampai disiksa malaikat, surat Tabarok muncul menjelma sebagai seseorang. Kalau kamu menyiksa orang ini berarti nyiksa saya. Terus kata malaikat, أنت من كلام الله, ya rujuknya memang perempuan karena surah, surah itu dari muannas karena ada taknya. أنت من كلام الله, kamu ini termasuk kalamullah. وأنا أكره مساءتك, tentu aku nggak berani menyiksa kamu. Ya terus berdebat kata malaikat, ini orang nggak bener, ini orang fasek, saya harus mukuli dia. Kata surat Tabarok, sak fasek-faseke aku iku ning atine. Kena nyiksa dekne nyiksa aku. Wahnya debat karena nggak ada mahkamah konstitusi. Terus walhasil terus malaikat bilang gini, ya sudah kita lapor kepada Allah Subhanahu wa taala. Lapor, akhirnya surat itu, surat Tabarok ini cerita ke Allah, ya Allah, ini orang setiap kali datang ke saya dari sekian surat-surat yang ada di Quran, orang ini milih saya. Yang dipelajari ya saya, yang dihafalkan juga saya. Ini kata surat Tabarok kepada Allah. Jika orang ini hafal saya tidak ngefek ke dia untuk tidak disiksa, maka mendingan saya tidak termasuk كتابك, saya tidak termasuk Quran saja. Wong jadi Quran ora iso nyafaati. Terus kata Allah, lho kowe kok emosi, kata Allah. Ya harus emosi dong, Gusti. Masa wis dadi Quran kok gak iso nyafaati sing ngapal? Terus kata Allah, wis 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 pek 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 aman aman. Makanya terus banyak orang ngapalkan surat Tabarok. Ya ini sekaligus ijazah nih. Untuk meredam kemarahan malaikat niku apal surat Tabarok. Syukur-syukur apal 114 surat. Oh niku malaikat sinten mawon pun kena ini. Cukup apal Tabarok. Sehingga adatnya orang-orang Jawa selain apal Yasin itu apal Tabarok. Nah, saya itu lama sekali mempelajari bab ini. Ternyata di antara pokoknya itu satu, karena malaikat itu kena aturan fikih. Nggih imut nggih, malaikat itu juga kena aturan fikih. Jika orang hafal Quran itu haram disadui, kita haram menghinakan, maka malaikat juga kena aturan tidak boleh menghinakan orang yang hafal Quran. Dan alhamdulillah di banyak syurahul hadis, hafal Quran itu maknanya tidak harus hafal semuanya. Orang boleh hanya hafal Tabarok, boleh hanya hafal Waqiah. Itu kalau kamu hafal betul, surat ini juga bisa berdiri sendiri mensafaati Anda. Kayak ini surat Tabarok, beliau matur kepada Allah Subhanahu wa taala, redaksinya gini, إن فلانا عمد إلي من بين كتابك. فتعلمني وتلاني. Jadi dari sekian surat yang ada di Quran, orang ini selalu milih saya, ya Allah. Jadi gampangannya surat Tabarok, wong saya diprioritaskan orang ini kok saya dingin-dingin saja ketika mau jenengan siksa, ini enggak fair. Apa gunanya saya sebagai kalamullah, sebagai كلامك ya Allah, kemudian tidak ngefek kepada orang ini. Akhirnya walhasil sama Allah surat Tabarok diberi hak syafaat. Makanya akhirnya semua ulama ijma Yang bisa mensafaati itu adalah satu Quran, dua Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketiga orang-orang soleh, dan seterusnya. Tapi yang penting dari ngaji ini adalah bahwa malaikat itu kena konstitusi. Makanya saya punya ijazah untuk jenengan. Malaikat itu bisa diteror, sama tenang saja. Malaikat itu bisa diteror, bisa dibully. Masyhur itu di cerita Nurul Dulam, karangannya Syekh Nawawi. Sayyidina Ali yang mbahnya Habib Ali ini, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ya, jadi Rasulullah kita tahu punya menantu yang top alim alamah namanya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku yang menuso. Jadi dekne ku iseng kepengen roh Umar iku wedi, Beb. Mergo mangkel. Wong kok ning donya anggere wong tau disentak iku kepengen roh Umar disentak. Wong sak urip-uripe nyentak wong. Walhasil Sayyidina Ali ketika Umar wafat, beliau berdoa, "Ya Allah, saya beri kasyaf supaya ngerti Umar sing mletene ngono angger wong disentaki wani gak nyentak Mungkar Nakir." Mau itu tok tujuannya. Nah, karena Sayyidina Ali itu orang yang luar biasa, walhasil dituruti mbek Pangeran kasyaf. Wasep melihat Mungkar Nakir datang itu matanya كالقدر الغالي, kayak apa, panci yang menganga. Oh, seru. Umar baru bangun dari kubur. Sayyidina Ali sebenarnya ingin melihat kalahnya Umar sebetulnya, niatnya itu ingin melihat kalahnya Umar. Ternyata Umar tersinggung, langsung berdiri. "Hei malaikat, kamu itu harus punya akhlak. Kamu tahu saya siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah." Yang diandalkan temannya, bukan dia. Jadi boleh lah neror malaikat itu boleh. "Kamu tahu saya ini siapa? Saya ini temannya kekasihnya Tuhan, kekasihnya Allah." "Ya ke sopo?" "Kancane Nabi Muhammad." Wah, itu panik Mungkar Nakir. Panik terus matur Allah, "Ya Allah, ini ada orang yang saya teror malah saya diteror." "Siapa dia?" "Umar, temannya kekasihmu." Kata Allah, "Yo kowe iku yo sing di akhlak sithik, mosok ambek kancane Nabi gitu." Semenjak itu terus sopan ya Pak Mungkar Nakir. Tapi Sayyidina Ali gagal ngelihat Umar kalah. Padahal cita-citanya kepengen Umar sekali-kali kalah. Jadi ada sekian cara untuk apa ya, kalau dibahasakan untuk meredam malaikat. Masyhur ada ulama alim alamah pekerjaannya mengajar tauhid. Ngajar tauhid lah, mungkin tauhid primbon sampai tauhid apa. Ketika meninggal sama malaikat masih ditanya من ربك، من نبيك, dan seterusnya. Imam Malik datang, "Hei malaikat, ini guru tauhid, saurip-uripe mulang tauhid, kowe ora tau mulang kok takok sing tukang mulang. Sing sopan." "Ya sudah, enggak usah tanya, enggak usah tanya." Jadi cerita seperti ini mungkin orang lain boleh nggak percaya, tapi itu مدون, dibukukan di beberapa kitab dan saya percaya itu karena secara umum kaidahnya adalah ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tetap لهم البشرى في الحياة الدنيا في الآخرة. Artinya kalau wali itu ngalami ketakutan ketemu Mungkar Nakir, berarti dia tidak punya بشرى في الآخرة. Padahal para wali ini dijamin punya بشرى, mendapatkan gembira di dunia, juga mendapatkan gembira di akhirat. Artinya kalau para wali ngalami ditanya Mungkar Nakir terus takut, apa mana mbok bayangno kepuyuh-puyuh, wah, itu لهم البشرى. Jadi ini, makanya zaman nanti kalau ditanya Mungkar Nakir, من ربك, "Saya guru tauhid. Ngajar di Qudsiyah kelas 6." Wah, harus jelas. Saya kalau ditanya juga gitu, "Saya guru Minhajul Abidin, ngajar di Habib Ali gitu. Minhajul Talibin," harus jelas. Kalau Pak Najib lebih gampang, ketua Menoro. Lebih gampang lagi. Enggak apa-apa. Karena malaikat itu ternyata mukallaf itu kena aturan hukum. Enggak boleh dia selonang-selonong. Kena aturan hukum. Makanya فإن الله تعالى لا يعذب قلبا وعى القرآن. Allah tidak akan menyiksa hati yang ada di Quran. Kalau orang hafal Quran sampai mati, artinya dia membawa Quran. Dan artinya apa? Malaikat kena aturan tidak boleh melecehkan orang yang membawa Al-Quran. Jika surat Tabarak gak terima, ini orang ini hafal saya. Kalau kamu mukulin dia, kena saya. Tapi ini orang fasik, tapi saya di situ. Kalau mukulin dia, kena saya. Akhirnya kompromi, terus konsultasi bi Allah. Akhirnya dibenarkan surat Tabarak. Ya, terus ini sudah clear ya, lolos ya, Mungkar Nakir lolos, baru kayak surat nopo? Tabarak. Mugi-mugi mboten dites malih, nek dites malih ndredeg klira-kliru ribet. Tapi saya percaya itu ya. Saya tidak bisa membayangkan ya. Ketika Quran disifati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Quran itu syafa', memberi syafaat, kemudian itu tidak ngefek. Saya itu keberatan sekali. Begitu juga apalagi ya. Misalnya Rasulullah disifati أقرب الناس، أحب الناس إلى الله, kemudian tidak ngefek bisa memberi syafaat. Itu tidak fair. Pasti orang-orang dekatnya Allah ini bisa memberi apa? Syafaat. Karena status kedekatannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diantaranya adalah hak memberi apa? Syafaat. Karena malaikat yang semuanya itu kena konstitusi. Saya punya kitab syarahnya Bukhari banyak saya punya, itu diantaranya riwayat dari Ahlul Bait, dari Sayyid Ali Zainal Abidin عن الحسين عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itu riwayatnya adalah ketika nanti di mahsyar itu ya tidak usah kamu bayangkan ya, karena ini بلا كيف ولا انحصار. Itu Nabi diantara Jibril dan Allah. Kemudian tentu yang akan masuk surga itu orang-orang yang sudah jelas surganya, kayak para nabi, para wali, para habaib, para orang-orang pilihan itu jelas surganya. Tapi apa yang terjadi? Allah itu ya tentu Allah zat yang maha tahu, sudah sangat tahu. Itu Nabi usulnya itu hanya satu. أي ربي, saya masih apal teksnya. Memang tak apalkan karena ini tak mau tak pakai senjata untuk ketemu para malaikat. Bukan يا ربي, kalimatnya أي ربي. أي ربي عبادك عبدوك في أطراف الأرض. Lho Gusti, yang nyembah jenengan bukan hanya orang Kudus tok, bukan orang Menara tok, bukan madrasah-madrasah elit tok, bukan sekolah-sekolah unggulan tok. Banyak orang yang di tengah hutan juga nyembah jenengan, banyak orang yang kerja di Korea juga nyembah jenengan, banyak orang dengan segala kemiskinannya juga nyembah jenengan. Tidak hanya orang-orang mainstream ini yang nyembah jenengan. Akhirnya Allah ini terus nyari orang-orang yang nggak jelas alamatnya, nggak jelas statusnya. Tapi di hatinya hanya masih nyembah Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk berkah dari rahmatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti yang jelas ya tentu akan dapat surga karena posisinya jelas. Yang nggak jelas diusulkan sama Rasulullah, أي ربي عبادك عبدوك في أطراف الأرض. Itu luar biasa. Saya pernah ke Korea itu haru karena di sana ya ada yasinan, ada dibaan. Padahal kerja di negara ateis. Itu kalau mereka sholat, itu nyuri-nyuri waktu makan, sholatnya itu di kamar mandi. Ya jangan bayangkan kamar mandinya kayak di sini yang sempit juga. Kamar mandi di kota-kota itu kan mungkin lebih bagus dibanding kamar tidur jenengan. Kayak di hotel-hotel itu kan kalau santri iso ngantuk. Saking mewahnya, jadi bisa kadang ada yang tanya, "Mosok, Gus, kamar mandi nek nggo sholat mau cuwilik?" Iwak kamar mandimu ini kamar mandi. Ya sering udah tanya saya itu sholatnya sah apa enggak sah, semuanya gitu tak jawab sah terus. Dan itu yang nanti diusulkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, أي ربي عبادك عبدوك في أطراف الأرض. Di luar orang-orang yang mainstream itu, ya Allah, banyak orang yang menyembah jenengan. Saya tuh pernah nangis ketika di bandara Jakarta ketemu orang wireng, seraine serai melarat, jelas melarat. Wireng wis. Niku ketemu saya cium tangan, "Gus, saya ini itu habis dari Selandia Baru." Kerjanya dia itu ikut apa, mancing gitu, mancing ikan tuna ya, di Selandia. "Kalau saya di tengah laut itu sampai 2 bulan. Hiburan saya itu hanya ngaji jenengan lewat YouTube." Coba orang di tengah laut ngaji. Wah, itu seneng pojok bumi. Jadi ini umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kalau suwon jenengan yakin saja terhadap syafaatnya Quran karena semua malaikat itu kena aturan. Di antara aturannya adalah tidak boleh menyiksa orang yang di hatinya ada Al-Quran. فإن الله تعالى لا يعذب قلبا وعى القرآن, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang ada di Quran, yang ada Qurannya. Sehingga mriki jelas gini riwayat saking Ibnu Katsir, supaya kula percaya, apalagi ini didawuhkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa surat Tabarok adalah disebut munjiyah, penyelamat, juga disebut waqiyah, penjaga. Lalu biasanya orang-orang yang nggak percaya syafaat itu pertanyaannya adalah, kan manusia itu وأن ليس للإنسان إلا ما سعى, manusia itu hanya bisa membawa bekal apa yang pernah dilakukan. Itu dijawab oleh ulama-ulama kita Ahli Sunnah wal Jamaah, entah perlu ditambah anak dia apa enggak tahu saya. Saya ini kata orang banyak termasuk pengurus PBNU, tapi saya itu tetap nggak pati sreg. Kalau Ahli Sunnah ya Ahli Sunnah saja, tidak usah ditambahi anak dia. Karena nanti malah tidak global ini Ahli Sunnah kok lokal, ini jadi ribet. Ya, tapi kalau kita di Indonesia ya ditambahi aneh dia tidak apa-apa. Karena mau tidak mau memang apa ya? Dalam hal ikramus sahabah mungkin kita dengan Wahabi itu sama-sama ikramus sahabah. Tapi dalam hal percaya wasilah kita ini ada miripnya dengan Syiah, karena Syiah percaya wasilah, NU percaya wasilah. Tapi dalam bab ikramu kullis sahabah beda kita dengan Syiah. Fa innas Syiyin itu ada sahabat yang dihormati, ada yang enggak. Akhirnya terus kita karena itu terus bikin ahli sunnah an-Nahdiyah, karena Wahabi itu ya ahli sunnah tapi percaya enggak percaya apa? Wasilah. Ya katanya gitu, kata para pakar-pakar. Saya sendiri hanya nirukan, saya enggak punya kepentingan untuk menganalisis itu enggak. Karena pertanyaan di kuburan itu ya gampang, nanti man rabbuka, man nabiyuka itu gampang lah. Tapi ada Kiai NU juga, ada nanti, Gus, pertanyaannya, wa ma jam'iyatuka. Waduh, ribet itu. Lama-lama wa ma hizbuka, partai kamu apa? Ribet kan kalau semua orang kreasi nambahin malah ribet kan. Tapi lewat ngaji ini saya pastikan bahwa apa? Surat Tabarok itu luar biasa. Terus saya teruskan. Wa qad rawa Tabrani wal Hafidh Ad-Dhiya al-Muqaddasi min tariqi Salam bin Sadruse qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratun fil Qur'ani khasamat an sahibiha hatta adkhalathul jannah. Jadi ada surat di Quran yang mati-matian membela yang hafal sampai surat itu memasukkan orang itu ke surga, yaitu tabarakalladzi biyadihil mulk. Ini yang an Ibni Abbas yang qala daraba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam khiba'ahu ala qabrin wa huwa la yahsibu annahu qabrun. Fa idzan qabru insanin yaqra'u surat al-mulki hatta khatamaha. Fa atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala hiyal mani'ah hiyal munjiyah tunjihi min adzabil qabri. Jadi ada sahabatnya Nabi, karena kemalaman dia bikin tenda di kuburan. Dia agak ngira kali itu kuburan. Ternyata di situ ada orang sohibul kubri ini baca surat Tabarok. Baca surat Tabarok. Kemudian peristiwa itu dilaporkan ke Rasulullah. Jawabnya Nabi apa? Memang surat Tabarok itu al-mani'ah yang bisa menghalau atau menolak azab. Terus hiyal munjiyah, memang surat Tabarok itu menyelamatkan, tunjihi min adzabil kubri, akan menyelamatkan orang itu dari siksa kubur. Ikut ke sekolah. Wa qala Tabrani haddatsana Muhammad bin Hasan saat terusnya terus qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawadittu annaha fi qalbi kulli insani min ummati. Karena keramatnya surat Tabarok seperti itu, kata Nabi lawadittu pakai lam taukid. Yakti seneng ingsun annaha di surah, yaitu Tabarok, fi qalbi kulli insani min ummati. Karena keramatnya surat Tabarok seperti itu, saya ingin, saya suka kalau semua umat saya itu hafal itu. Nah, alhamdulillah barokahnya didikan para kiai, para guru, hampir semua kita ini hafal surat Tabarok. Daripada yang kampanye harus hafal Quran semua, ya sudahlah, ini al-maisur la yasqutu bil ma'sur atau ma la yudraku kulluh la yutraku kulluh. Jadi saya itu punya santri orang Sulawesi. Itu dulu guru gitar. Santri di Jogja, dia dulu sekolah kesenian di Jogja terus jadi guru gitar. Saya ini kan kiai fikih. Saya mazhabnya sama dengan Pak Najib, termasuk ngaramkan gitar saya ini. Mau tak haramkan kok ora gelem ngaji, malah ribet, tak halal ngomong gitar kok tak halal. Wis meneng ae. Wis meneng ae. Saya niru Mbah Mun, nek gak ono jawabane meneng gak. Ya takok kadang, "Gus, main gitar hukumnya piye?" Kurang pegawean tak jawab. Halal tak haram, Gus? Kurang pegawean sejelas. Halal haram takok ribet. Tapi yang unik dari itu apa? Tiap tahun Bib itu datang ke saya setor surat Tabarok. Kadang ya setor 5 ayat, 20 ayat, sampai khatam. Naik pesawat dari Sulawesi. Gara-gara ngaji saya, "Sudah lah, Gus, sing penting aman," kata. Jadi aku neng donya wis main gitar saenakku, nak gak apal Tabarok bahaya gitu. Dia ngapalkan, apal betul. Sekarang kemarin setornya khatam. Ya hanya untuk ngelawan malaikat saja itu, untuk ngelawan malaikat itu. Saya kok tertarik itu. Lah yang repot saya, Bib, saya kiainya ngajarkan itu tapi lupa ngajarkan haramnya yang gitu-gitu. Wah ya ribet, ya sudah lah, nanti biar diurusi Allah Subhanahu wa taala. Sudah itu sudah. Karena jadi kiai itu repot. Saya pernah, Bib, tanggal 1 Sawal itu punya teman zaman di Sarang. Wong wis wireng keriting, soer wis wireng keriting. Jarang ke saya tanggal 1 Sawal kecuali pas Id itu. Ternyata datang tuh karena teman saya, kan senior saya, mau teko mau ngijazah saya, "Gus, kowe nak dadi kiai sing hati-hati. Ojo geman dalil sing kowe ora iso nglakoni." Ono apa? Dia itu datang ke saya berarti tanggal 2 ya, tanggal 2, tanggal 2 sore. Dia itu pas Idul Fitri itu pidato. من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله. Itu orang lugu-lugu poso. Bareng tanggal 2 rono pas wandekne rokokan. Terus wong lugu-lugu, "Wah, rugi, Mbah, aku poso, jebule jenengan ra kena dinut." Jadi semuanya yang poso 6 hari itu ngikuti kiai itu. Ternyata pas disowani pas rokokan. "Rugi, Mbah, aku anut jenengan. Tak nut-nut poso, jebule jenengan gak poso." Aku yang mending ngene, lah opo kowe dalil ngono barang ngono lah opo ora iso nglakoni. Makanya ini hati-hati para kiai, nek dalil sing ora iso nglakoni ora usah. Nak khutbah Id ora usah cerita poso 6 hari, kok malah diciri orang. Ya cerita wae wong nak berposo dosane di sepuro insyaallah, pokoknya yang gampang-gampang saja. Nak dolan ning gone wong awan-awan dosa ganggu. Nak ra dolan sombong, gak gelem silaturahim. Pokoknya ngomong yang umum-umum saja. Jangan dalil poso 6 apa? Hari itu sekali ada yang anut ternyata kamu ndak bisa, wah, itu repot. Ya, jadi saya berharap sekali apa keyakinan guru-guru kita bahwa Al-Quran mensafaati itu kita terima. Kita terima عن علم وعن بينة وعن حجة. Kita bukan sekedar terima karena itu dawuhe guru, enggak, tapi satu bayinah. Yaitu logikanya adalah malaikat itu mukallaf. Mukallaf itu kena aturan hukum. Jika manusia kena aturan hukum harus menghormati orang hafal Quran, maka malaikat juga kena aturan yang sama, yaitu harus menghormati yang hafal Quran. Jadi boleh kamu nanti ketemu malaikat Mungkar Nakir, sertifikat Iqra khatam, qiraat khatam. Syahadah saya hafid terbaik. Ya supaya dia nggak sembarangan nyiksa kita. Wah, aku yakin mesti gak wani, yakin. Jajal sebenarnya. Tapi sampean matur, ojo tes tapi. Karena sekali dites bulet tuh. Ya, jadi ini jelas ya, dawuhe Nabi ketika cerita keramatnya surat Tabarok, dawuhe Nabi لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. وقد روى هذا الحديث عبد بن حميد في مسنده بأبسط من هذا. فقال, ada yang cerita lebih detail di riwayat itu فإنها المنجية والمجادلة تجادل أو تخاصم يوم القيامة عند ربها لقارئها. Nah, ini lebih gampang lagi. Surat Tabarok itu mati-matian bela yang baca. Semoga riwayat ini yang benar, bukan لحافظها tapi لقارئها. Sama milih riwayat yang hafal apa yang baca? Baca apa hafal? Baca apa hafal? Korupsi kabeh. Jadi ada riwayat itu تجادل أو تخاصم يوم القيامة عند ربها لقارئها. Bagi yang baca, tidak harus hafal. وتطلب له أن ينجيه من عذاب النار وينجي بها atau ويا صاحبها من عذاب القبر. Jadi surat ini akan mati-matian bela yang membaca. Tadi kan riwayatnya hafal, jadi ya saya terjemah hafal terus. Akhir-akhir kok ada diskon cukup baca, ya ini tak ganti karena ini demi jenengan tak cari riwayat paling gampang. Sebetulnya ini enggak etis, kayak ilmu pesanan. Ya, tapi ya sudah, memang ada riwayat apa? لقارئها. Akhirnya Nabi ya lagi-lagi menutup dawuhe لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Saya suka لوددت itu pakai lam للتوكيد itu. لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Tapi saya suka sekali kalau itu ada di hati semua umatku. Artinya gini, dari sekian riwayat sebetulnya itu kuat riwayat yang hafal. Karena Nabi selalu menutup dengan ngendikan saya suka kalau itu ada di hati, selalu ada di hati. Itu artinya hafal apa baca? Lho, meneng ae sampean pucat kandhani kok angel temen. Hafal apa baca? لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Itu hafal apa baca? Hafal. Ya berarti hafal. Ini yang hafal Tabarok berapa? Semua ya? Hafal semua? Aman berarti, no? Jadi kulo. Kulo niku ada kitab banyak tentang usul fikih. Sebetulnya kepentingan saya itu bukan masalah usul fikihnya. Tapi kepentingan bahwa konstitusi ilmu, saya ulang lagi apa? Konstitusi ilmu yang difahami ulama ummati Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu ternyata فإن الله تعالى باهى بهم الملائكة. Allah itu bangga sekali dengan para malaikat. Makanya kamu harus ngaji usul fikih, ngaji apa saja. Karena malaikat itu tidak bisa mikir gak jenengan, yang bisa mikir itu jenengan. Sehingga ketika presentasi, cara bahasa sekarang, termasuk keramatnya Imam Amudi, itu ada cerita ini, ada di Nailul Ma'mul, karangannya Syekh Mahfud At-Turmusi. Imam Amudi itu ulama top, tapi dia ngajarnya itu matematika. Jadi ulama nggak ngajar tauhid, nggak ngajar tarikh, nggak ngajar pesolatan, tapi ngajar matematika. Akhirnya, tapi di hatinya ini, makanya ulama itu punya سري بسر أسرارهم الفاتحة itu ya di sini ini. Di hatinya itu, menurut dia ilmu paling efektif untuk menjelaskan logika tauhid itu ya matematika. Singkat cerita, ketika ketemu para malaikat, ngendikannya Allah, "Ya Amudi, kenapa kamu sering belajar matematika?" "لتوحيدك يا ربي," supaya saya mentauhidkan engkau. Ajari para malaikat. Jadi malaikat dipanggil semua sama Allah. "Hei ويا ملائكتي, hei para malaikatku. Dengarkan kajian Imam Amudi." Dengarin semua. Dia nerangkan di bor hanya sedikit. نسبة اثنين وأربعة وخمس sampai terus إلى الواحد semuanya نسبة الفرع إلى الأصل. Wes aku gawe angka cek sak juta, cek sak miliar, tetep awale iku siji. Mbok donya jumlahe cek alam galaksi, cek planet, wis entek. Tetep asal usule siji. Kabeh iku pengembangan نسبة الفرع إلى الأصل. Liyane zat sing wahid iku kabeh فرع, cabang من تلك الوحدة. Malaikat mantuk-mantuk kabeh, iya, kabeh iku kok Allah. Jadi angka sebanyak apapun itu ya نسبة الفرع إلى الأصل. Jadi dua ya enggak asli, yang asli satu. Lima ya sama, 1 miliar ya sama, 1 triliun semua. Mbok berapapun jumlahnya bilangan, semuanya adalah فرع من الواحد. Terus kata Allah, "Oh, iki lho ulamaku pinter tenan nerangno tauhid." Nah, malaikat kan monoton. Pokoknya wiridan, wiridan, sudah gitu dok. Akhirnya, padahal malaikat ini pernah nggak terima ketika ulama itu masuk surga duluan karena kan wiridane lama malaikat. Tapi ternyata apa? Kata Allah, "Kowe wiridan terus wajar gak duwe nafsu. Menuso tak kei nafsu jek eling aku." Akal terbaiknya dipakai untuk saya, kata Allah, yaitu untuk لتوحيدي, untuk mentauhidkan saya. Itu Imam siapa? Amudi. Jadi dia, terus saya punya kitab, pernah ngaji sama Mbah Mun, namanya kitab Al-Husunul Hamidiyah. Itu ada ulama, itu ahli gambar. Gambar ya gambar. Kitab itu begambar. Yo kadang gambar wit, kadang gambar wedhus, pokoknya kitabnya gambar. Tapi wong keramat. Dulu kitab gambar, tapi hawane hawa tauhid. Nah, sampean kan enggak ngarang kitab primbon. Donga mahabbah. Lah, ndekne dhewe Joko tuwa kok ngijazahi mahabbah. Lucu kan. Ana kiai fakir jal ijazah jalbu rezeki yo ngijazahi, padahal ndekne dhewe fakir. Lha sing repot meneh. Wong ndekne dhewe ra cerdas, ngijazahi ilmu laduni. Eh, seribet, Mas. Wong ndekne dhewe ra cerdas, ngijazahi ilmu napa? Ternyata di akhir kitab itu dijelaskan gini. فإن هذه الصور, semua gambar ini أولها من نقطة واحدة. Awalnya adalah dari satu titik. Jadi فمدار الوجود adalah النقطة, satu titik. نقطة الوجود yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mbok kowe gambar seruwet apapun. Wis aku gambar benang paling ruwet sing ra iso diurai. Awalnya satu titik apa dua titik? Satu titik. Makanya masyur dalam dawuhe para ulama, Quran dikumpulkan di surat Fatihah. Surat Fatihah dikumpulkan di Bismillah. Bismillah dikumpulkan di titiknya ba. Nah, titik ba ini disebut بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Karena lewat titik bi ini, karena saya yang ada menjadi ada dan karena saya yang mau ada akan menjadi ada. Makanya semuanya itu kembali ke satu titik, نقطة الوجود. Kayak apa ulama dulu? Jadi mau bismillah itu gak main-main kan. Bismillah itu eling bae. Ba ini نقطة الوجود bahwa kita benar-benar bertauhid. Mbok kayak apa bulatnya gambar, mbok kayak apa ruwetnya, tetap dimulai dari satu titik. Mbok kayak apa jumlah angka-angka itu, dimulai angka 1. Nah, sampean saya harapkan nanti kalau ketemu Allah itu Allah bangga dengan sampean kon mulang tauhid neng malaikat, orang neng TPQ, kon mulang malaikat. Itu cita-cita terbesar saya, kepengen mulang malaikat. Mulang sampean wis bosen yakin, wis aku pengen, oh keren, mulang. Ya, maksudnya aja malaikat kok Jibril, Mikail itu malaikat elit. Sing awam-awam ya sing mboten. Mboten, kalau malaikat ini papan atas niku pun alim banget. Saya kenapa ngomong demikian? Saya ini punya tafsir namanya tafsir Al-Qurtubi. Itu Imam Qurtubi termasuk tak anggap mufassir hebat. Beliau ketika ngendikan وإذ قال ربك للملائكة, saat terusnya terus walhasil malaikat itu terus protes أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Itu kan ada pertanyaan di tafsir itu. Bagaimana mungkin malaikat itu protes kepada Allah, padahal malaikat itu terkenal loyal sama Allah, nggak pernah intervensi, nggak pernah gugat. Kenapa ini kok ada cerita malaikat kok gugat أتجعل? Dari Imam Qurtubi, هم عوام الملائكة, itu awamnya malaikat, bukan yang kayak Jibril, Mikael. Itu malaikat-malaikat yang nggak ada namanya, awam. Jadi jangan bayangkan yang protes itu kayak malaikat Jibril. Jadi harus dibedakan. Nah, saya ya tentu kalau ngajar malaikat ya milih yang ini, yang nggak jelas namanya ini sudah. Kalau Jibril ya nggak mungkin diulang dong, sing wahyu. Apa alam Quran itu sepiro? Aku sing nggawa Quran, ribet kan malah. Lah nek Izrail mbok ulang tersinggung dipeletet lah, tuntas malah ribet. Mikael mbok ulang tersinggung kira didonasi bagian duit dan bagian rezeki. Ribet. Ya mulang malaikat sing awam. Saya itu termasuk hilang ya, hilang iskal saya, janggal saya karena tafsir Qurtubi. Dulu saya itu iskal. Mau malaikat kok ngevaluasi kebijakan Allah itu artinya kan gini. Ya Allah, Engkau mengangkat Adam sebagai khalifah. Padahal potensi Adam itu adalah ifsad. Ya, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Kata malaikat, ونحن نسبح بحمدك ونقدس. Itu kan paradok, kalimat yang paradok. Paradoknya begini. Ya Allah, tolong evaluasi Engkau ngangkat Adam sebagai khalifah. Potensi Adam adalah merusak bumi. ونحن نسبح بحمدك, kita-kita ini selalu mensucikan Engkau. Loh, itu kan paradok. Kalau mereka mensucikan Allah, artinya mensucikan juga من احتمال الخطأ. Mensucikan bahwa Allah itu tidak mungkin salah. Lah ini bilang mensucikan kok, saya mensucikan Engkau Gusti, tapi kok dalam hal ini kok kayak jenengan itu salah gitu. Wong karuan Adam kok mbok angkat. Makanya Allah duka. Wong kowe ku jare maca tasbih kok ngevaluasi. Ya kan maknanya mentasbihkan Allah apa? Mensucikan dari semua kesalahan, kekurangan. Ini bilang baca tasbih kok nganggep Allah itu perlu dievaluasi kebijakannya. Tolong pikir ulang, Gusti. Mungkin jenengan kurang detail kan kayak gitu. Akhirnya Allah tersinggung. Masyhur itu di tafsir-tafsir. Meskipun tafsir itu sebagian Israiliyat, yang keterusan-keterusan itu rodok Israiliyat. Tapi cara kula rodok setuju, Israiliyat sing rodok-rodok gitu. Itu kan masyhur itu akhirnya. Lah apa alasannya Adam kok salah? Bani Adam tentu, akhirnya Adam ini kemudian terganti ke Bani Adam. Dan itu jadi perdebatan ahli tafsir. Apakah domir itu harus kembali ke asal, apa boleh ke pengembangannya? Misalnya Adam itu kan di situ disebut أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Padahal Adam yang nabi ini nggak pernah يسفك الدماء. Nggak pernah يفسد في الأرض juga nggak pernah ويسفك الدماء. Ya, saya ulang lagi, Adam yang nabi itu kan nggak pernah ngalami أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Berarti Adam ini nanti yang nakal, yang sampai senang pertumpahan darah itu Adamnya apa anaknya? Anaknya kan? Itu jadi perdebatan ahli tafsir. Walhasil singkat cerita, malaikat ini tidak salah. Nyatanya kita tahu kan perang di Irak, di Syria, perang zaman Belanda. Bani Adam itu senang سفك الدماء. Tapi ternyata malaikat ini ditegur sama Allah. Wis piye-piye manusa iku salah iku duwe nafsu. Kowe bener mergo ora tak kei nafsu. Masyhur terus dicerita Israiliyat itu ada malaikat, "Nggih jajal, Gusti." Jajal tenan dikai nafsu, medun ketemu wong adus langsung merkosa. Gak WA-an sih, ora kenalan sih. Terus jare Allah, wah lumayan menungso ana mukadimah iku awur-awuran ae. Walhasil terus malaikat ape terbang nggak bisa. Ini kata cerita Israiliyat, kamu harus menentang cerita ini. Tapi saya setuju. Singkat cerita, pertanyaannya adalah, mungkinkah malaikat melakukan kesalahan? Padahal termasuk salah adalah protes kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dijawab oleh Imam Qurtubi, هم عوام الملائكة. Itu عوام الملائكة. Jadi kita harus membedakan malaikat yang papan atas, yang أشخاص. Kalau dalam tafsir modern disebut malaikat sing أشخاص, kayak Jibril, Mikail. Ada malaikat awam. Nah, yang awam ini ya biasa, yang bilang قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Itu kan paradok. Paradoknya, ya Allah, Engkau mengangkat Adam jadi khalifah itu kayaknya salah. Harusnya kan ngangkat kita, karena kita ini yang selalu mensucikan Engkau. Lho, wong mensucikan Allah kok nganggep Allah mungkin salah dalam bikin keputusan. Makanya hati-hati kalau baca tasbih. Kalau baca tasbih, kalau Allah Maha Suci, ya sudah suci dari segala kesalahan, kekurangan. Jika wiridannya Rasulullah yang diajarkan kita سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Jangan subhanallah pakai versi kamu. Allah Maha Suci. Ternyata kamu punya khayalan tentang Allah. Nah, kalau khayalan kamu salah, berarti mendudukkan Allah tidak sesuai sifatnya Allah. Makanya ahli tauhid terus punya satu pakem ilmu yang namanya ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. Apa yang ada di hatimu bahwa Allah seperti ini, hakikatnya Allah tidak akan seperti itu karena Allah مخالفة للحوادث. Karena ini masalah-masalah sensitif. Nah, dan itu yang salah, saya ulang lagi, عوام الملائكة. Kata Imam Qurtubi siapa? عوام الملائكة. Ya, saya teruskan. Jadi kula suwun seperti keinginannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus niki terakhir أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا ينام حتى يقرأ ألف لام ميم تنزيل وتبارك الذي بيده الملك وقال الليث عن طاووس يفضلان كل سورة في القرآن بسبعين حسنة. Jadi di antara kelebihannya surat Tabarok adalah mengungguli umumnya surat dengan kelas 70 kali derajat. Jadi keunggulannya surat Tabarok itu بسبعين درجة di bawah surat-surat yang lain. Sudah, ini surat Tabarok agak panjang. Tapi alhamdulillah dari semua itu surat Tabarok itu kalah mbek قل هو الله أحد. Jadi ini nikmat terbesar kita. Karena nggak perlu Tabarok, saiki porsi ini diturunkan jadi apa? Kulhu. Makanya banyak terawih main apa? Kulhu. Itu bukan cari cepet, itu dalile مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi ada sahabat itu kalau ngimami main kulhu. Di Indonesia masih mendingan kulhunya rokaat kedua ya. Itu enggak, sahabat ini rokaat pertama ya kulhu, kedua ya kulhu. Masih mendingan di Indonesia dipakai selingan rokaat kedua. Singkat cerita, sahabat yang makmum ini lama-lama mangkel, matur, "Ya Rasulullah, ini orang yang kau pasrai jadi imam itu sering main kulhu." Akhirnya Nabi memanggil, "Ya Fulan, kenapa kamu suka baca kulhu?" لأنها صفات الرحمن, karena dalam surat kulhu itu semuanya menerangkan sifatnya Allah Ta'ala. Maka saya suka itu. Nabi saat itu juga dapat wahyu, "Ya Muhammad, kasih tahu orang itu, إني أحبه, saya suka dia karena dia suka kulhu." Wah, itu aja hafalkan itu. Jadi itu riwayat yang lebih menggembirakan itu. Jadi tidak usah Tabarok, cukup apa? Kulhu. Dan itu lebih mutawatir. Makanya kalau legenda dunia kiai itu kan ini ada cucunya Sayyidina Ali. Tuh, siapa yang bisa khatam Quran sekian menit, yang menang Sayyidina Ali ya, karena baca kulhu sampai tiga kali, yang dianggap تعديل القرآن, sudah sama dengan baca Quran. Jadi ini ijazah terakhir ini, jadi porsinya tambah turun, tambah turun. Saya itu suka. Saya itu punya banyak penggemar lah di Jogja, di Jakarta. Memang agama ini harus mudah. Saya itu kalau baca kulhu itu sampai nangis. Nangis saya bukan karena faham atau haru itu, enggak. Sebaik itu Allah. Masa gara-gara apal kulhu, main kulhu dicintainya. Ya karena memang Allah benar-benar zat yang baik. Makanya saya punya teman itu kurang ajarnya masya Allah. Kalau tes ditanya rukun Islam berapa, nawaqidul wudhu berapa, mubthilatus sholat berapa, semuanya dijawab la ilaha illallah. Terakhir ditulis kafir, Pak, sama nyalahno iki. Nyalahno la ilaha illallah kafir apa ndak? Gurune bingung kan akhir. Di ek iku la ilaha illallah kok di ek. Akhirnya bocah diceluk. "Cung, maksud piye?" "Mun sampean wani nge-ek, Pak, kafir, Pak." Akhirnya sunggahno ribet-ribet. Pertanyaan apa tuh? Ma mubthilatus sholat ya la ilaha illallah. Nah gitu wudu ya. Tapi jangan tiru loh. Lah gurune apa nge-ek gak wani, kafir. Siapa yang berani nge-ek la ilaha illallah? Ya ana meneh sing buwel iku. Saking belinge iku disurati wong tuane. Kula nu mondok Sarang era ijek era kuno, dadi ijek lugu wong. Surati wong tuane, "Kowe gak susah, wong tuamu disurati." "Tenang ya, Gus, bapakku buta huruf." Dadi wis disurati gak ngefek wong bapake buta huruf. Nah, di Islam, saya ulang lagi, di Islam. Dengan tanda kutip kesalahan-kesalahan kecil gini ku zaman Nabi, sahabatnya Nabi, iku kabeh iku dadi berkah. Makanya nggak ada ilmu sebarokah kayak zaman Nabi. Wong goblok wae jadi berkah. Sampai Nabi ngendikan aktsaru ahlil jannah al bulhu, akeh-akeh penduduk swarga iku wong goblok. Mergo wong goblok iku piye? Apa dimangkeli iku ya gaweane Pangeran. Nabi itu pernah disomasi wong goblok. Itu ya piye? Nabi kan cerita kiamat tuh gini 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 gini. Yang kemarin nggak jadi itu. Terus, kiamat di Indonesia kan berapa kali ya? 999, terus 2000 berapa? 12, terus Jumat apa, kan sering mau ada kiamat itu. Saya sering ditanya tamu, "Gus, ngenteni kiamat teng pundi?" "Ngenteni ning kene bareng aku." Aneh-aneh. Wong karuan la ya'lamuha illahu bokas bakas. Nak misalnya tenan piye, Gus? Ya tenan sing kena kowe sik, nek aku gak. Wah, sesuk tak jak ngenteni kiamat ora sida kiamat. Aneh-aneh. Saya ulang lagi. Ketika Nabi cerita dasarnya kiamat itu, sahabat itu nggak mikir. Padahal mereka orang-orang pinter. Si mikir wong desa malah. "Ya Rasulullah, matas saah. Engkau itu cerita kiamat terus tapi nggak jelas tanggalnya. Lalu itu kapan?" Wah, kaget sahabat, oh, pinter juga. Kalau cerita itu ada tanggalnya dong. Ini kan cerita terus tapi nggak jelas tanggalnya. Apa diamuk wong desa? Ora diamuk mangkelno. Nabi meneruskan tentang ahwalil kiamah, masih nerangkan ahwalil kiamah. Dibaleni lagi. "Ya Rasulullah, matas saah. Lalu kiamat itu kapan?" Ini kalau ijazahi, jadi bodoh tapi untuk ridhanya Allah Ta'ala. Pun, kalau lah kadang jadi wong pinter nggih nyesal. Ribet. Dikongkonan ini, dikongkon Pak Najib barang ini akhirnya, gara-gara pinter. Padahal engkau ya wong bodoh lah mlebu swarga, ribet kan? Direwangi dadi wong alim, jebule kok wong bodhone ya melok mlebu swarga. Wong gelombang kedua itu pengumumannya siapa pencinta Nabi, pencinta wong alim masuk swarga. Yang pertama seleksinya agak ketat, yang kedua itu ya muhibbin pun cukup mun. Jadi sebenarnya swarga ya ketemu wong jelas-jelas nih. Wah, repot ya. Akhirnya ketika Nabi gak jawab, sahabat itu banyak yang analisis kariha maqala, lam yasma, ada yang bilang lam yasma, memang Nabi tidak dengar. Ada yang analisis sami'a wa kariha maqala. Sebenarnya Nabi itu dengar tapi gak suka karena pas khutbah diket, di masih diinterupsi. Karena diulang-ulang lagi, akhirnya Arabi tadi mengulang-ulang lagi, akhirnya Nabi jawab. Karena Nabi itu orang yang sangat pinter, jawab, "Ma'a'dadta laha. Kamu kok berani tanya kiamat kapan, persiapan kamu apa? Fawallahi ma'a'dadtu laha kabira sholatin wala siyamin wala kada wa kada. Walakinni uhibbuka." Cek menang, cek pede. Apa Nabi tanya persiapan saya? Oh, kalau sholat saya biasa, biasa kok bangga. Wes wong desa, biasa kok. Fawallahi ma'a'dadtu laha kabira sholatin. Saya sholatnya biasa, puasa biasa. Maksudnya sing wajib-wajib tok lah, ndak aneh-aneh. Tapi walakinni uhibbuka, tapi saya ini mencintai engkau. Apa jawabannya Nabi? Almar'u ma'aman ahabba. Dan itu melegenda seluruh dunia, baru kayak bedui. Jadi semua orang yang hafal hadis almar'u ma'aman ahabba atau anta ma'aman ahbabta itu barokatu hadal badui, karena berkahnya orang bedui. Dan hadis itu mutawatir karena dikatakan Nabi ketika khutbah. Orangnya banyak, yang hadir banyak. Barokahnya wong Bedui, gak duwe sopan santun. Mukjizatnya Nabi seringnya gara-gara wong Bedui. Nabi khutbah. Wis khutbah cerita akhirat, cerita kebaikan. "Ya Rasulullah, kok khutbah mau bahas akhirat, kebaikan? Sekarang itu tidak ada hujan, halakatil amwal. Sekarang harta hilang semua. Hewan-hewan sudah mau mati semua karena apa? Kekeringan. Mohon jenengan rasah bahas niku, pun jaluk udan mawon." Nabi ku nabi ya. Langsung Allahumma, wah, langsung udan deres. Nak jare ulama lah, mbok Nabi mbok rodok gelo putih udan seminggu nganti akhirnya sapi ini iku gak mati krana kehausan, tapi kelentir. Parani nih Nabi, lho ini ora ngrasa salah paren. "Ya Rasulullah, wong kula njuk donga udan ben ra mati, saiki mati tenggelam. Mun lereni santai wae." Ya, saya minta doa hujan supaya hewan-hewan itu bisa minum dan seger. Dan ini malah do kelentir. Akhirnya Nabi itu nuruti meneh. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akam wa dzirab, sak terus. Itu wong desa. Betapa barokahnya wong desa iki orang tahu. Betapa Rasulullah itu sekali ngendikan alam itu harus tunduk. Jadi min mu'jizati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sekali ngendikan alam itu harus ngikuti. Jadi Nabi misalnya ngendikan hujan, itu panitia hujan, malaikat hujan harus nuruti. Nabi ngendikan berhenti juga harus berhenti. Makanya enak jadi Nabi itu. Tapi kamu nggak mungkin, sudah tutup, sudah tidak mungkin. Makanya Nabi itu pernah minta dalam satu maidah, "Ya fulan, saya ambilkan dirok." Dirok itu kaki kambing yang depan, diambilkan. "Ambilkan lagi," diambilkan. "Ambilkan lagi." "Ya Rasulullah, bukankah kambing hanya punya dirok dua, kaki depan dua?" "Andaikan kamu bilang iya, maka akan selalu ada dirok selagi aku minta-minta. Karena alam ini akan mengikuti." Jadi Nabi misalnya mau dahar gitu ya. Kok Nabi ngendikan, "Ya Jabir, ini jangan kamu entas, yang entas harus saya. Ini cukup untuk makan orang banyak." Nabi sekali ngendikan cukup, nasi ini punya konstitusi, harus cukup. Karena Nabi ngendikan cukup. Itu hebatnya Nabi. Beliau punya spesial. Alam ini harus nurut sama beliau. Makanya disebut wadhabbu wal ghazala yasyhadani laka birrisalah. Semuanya itu harus tunduk. Nah, akhirnya syafaat-syafaatnya Nabi itu gara-gara wong desa-desa. Saya itu pengagum wong bodoh ya, termasuk hadisul Arabi tadi. Ada orang desa tanya, "Ya Rasulullah, nanti kalau saya mati itu yang hisab siapa ya?" "Allah ya." "Wah, bagus lah." Terus langsung mulai. Barang mulai, abe guya guyu. Nabi piye karepe? Dipanggil lagi. "Ya Arabi, kenapa kamu tertawa-tawa terus pulang?" "Ya baguslah kalau yang hisab Allah. Selama ini hubungan sama Allah saya baik-baik saja." Tapi Nabi muji, faqih hadzal Arabi. Wis pinter kowe, cong ngono. Terus pernah lagi ada orang Bedui tanya, "Hal yadhakur Rabbu ya Rasulullah?" Apakah Tuhan itu pernah senyum? Pernah tertawa? "Naam," kata Nabi. Ya pernah. Lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kalau Tuhan pernah senyum, pernah tertawa, wah, orang kalau pernah tertawa itu pasti baik. Ya bagus lah, enggak apa-apa. Jadi makanya ini unik ya. Islam itu agama yang unik. Agama yang berkah, yang alimnya ya ketulungan, yang bodoh juga ketulungan. Karena memang agama ini untuk semua, lil alamin, untuk semua. Maka kata Imam Ghazali, Allah mengutus Nabi itu diutus ke raja-raja, diutus ke pedagang, diutus ke aromil, diutus ke fukoro, diutus ke birokrat, diutus ke apa saja. Ila jami'i sunufin nas, ila jami'i asnafin nas. Bahwa semua yang mengapresiasi kenabiannya Nabi itu mulai raja, pedagang, PNS, birokrat, orang miskin, orang apa saja yang mengapresiasi dakwahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Betapa pemimpin sejati kayak Nabi sing didesain ummi. Di Nabi dari awal didesain ummi, didesain bento. Yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Tapi desain bento sing disengaja Allah ben ora ana tuduhan Quran dikarang. Jadi iku sing disebut Quran wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wala tuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad, kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis, mesti Quran dianggap karangan karangan. Wong terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lah iku nunjukno, iki zaman saiki balik, mulane nganti kiamat, anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento, mbek digawe bento ora iso nulis ora iso maca. Ben ora dicurigai ngakali Quran. Mulane kowe saiki nak terkenal pinter, cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek dokter. Ono masyarakat curiga ngakali, yo wis zamane. Iku wis balik meneh. Go dhisik angger pinter potensi ini dicurigai ngakali. Sampai Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku لا يقرأ ولا يكتب ben ora dicurigai napa? Ngakali. Ya saya tenan tuh. Sampeyan delok fenomena zaman saiki, wong bodoh ada di akal-akalan wong pinter. Wong bodoh ya salah ide bodoh. Nah, kok mboten sepundi, pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Ini ku Waraqah bin Naufal kalian Khadijah. Ya, Khadijah ini pun paham indikasi kenabian Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetep wonten kaul sing darani أول من آمن مطلقا Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali nggak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, wis digolekno, nyatane dicarikan orang sing menguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan, "Aku gelem rabi jenengan ya karena ini." Jadi sakwise diterangno Waraqah, diterangno macam-macam, kula niku purun rabi jenengan nggih krana ini. Dan tarikh ini cara kula benar. Mergo zaman Kak Sayyidah Khadijah untuk Kanjeng Nabi umur 25. Niku termasuk Khadijah itu orang terpelajar. Jadi ngerti di antara karyawane Muhammad. Jadi Khadijah wong sugih, di karyawan jenenge Muhammad. Ndek ini nyeluk jangkar, wong karyawane. Tapi dekne wis jangkar. Roh wajahnya wis iki ra wong biasa. Sebab itu Khadijah khusus nugasno Maisarah. Maisarah jeneng lanang nggih. Maisarah teng Arab jeneng napa? Lanang. Jadi Khadijah di asisten jenenge Maisarah mau ditugasno khusus ngawal pegawai ini jenenge Muhammad. Aku iku delok Muhammad ora kaya wong liya, jek delok persise ku piye. Sehingga Maisarah ngawal Nabi mulai saking pundi-pundi ngantos dugi Mekah, balik malih teng tempat perdagangan. Jadi terus وكانت تظله الغمامة. Ternyata setiap nabi di terik matahari dikawal kalian mendung. Terus Maisarah lapor. Lah nak delok niku ya Khadijah awal banget, imane awal apa? Terus gelem dirabi. Jadi wong sugih entuk wong kere. Yaiku bos untuk karyawan. Jadi berarti nak delok tarikh niku sangat awal Khadijah ngimani Nabi Muhammad. Nggih mboten awal mboten? Sangat awal. Pas niku Nabi umurnya tesih pinten? 25 tahun. Oh, niku balik teng tarikh. Ya, tapi terus Abu Bakar, Umar itu terus tampil jadi wong keren. Jadi sawangane kaya أول من آمن iku Abu Bakar terus khalifah, Umar khalifah. Jadi mulai sampai ada seram maca tarikh itu sawangane أول من آمن udah antara Abu Bakar, Umar, Utsman akhirnya mboten. Saat-saat awal itu tidak pernah terlibat, orang-orang ini belum kelihatan. Dalam awal tarikh ya Bakubek ya Khadijah, Waraqah bin Naufal. Kalau baleni, sebab itu umpomo secara akademik, secara ilmiah أول من آمن مطلقا. Siapa yang paling pertama iman secara mutlak? Itu kemungkinan nak buatan Khadijah nggih sinten? Waraqah. Nah, baru setelah itu menyebar ke Sayyidina Ali, Cek Cili, menyebar ke yang lain. Tapi kemungkinan tertinggi akademik sinten? Waraqah, karena orang yang pertama diceritani Nabi Muhammad nak berketemu malaikat itu hanya orang dua niku. Paham ya? Nah, itu terus Nabi karena takut terus kemulan. Nah, ini terus dimulai sanging apa? يا أيها المزمل. He wong sing kemulan. Nah, ya, mergo kemulan ketakutan di saat itu. Itu basaria. Ya. Mulane termasuk sifatnya Nabi الأعراض napa? البشرية, wedi ke kemulan. أي النبي tegese nabi وأصله te asline dawuh muzammil ku mutazammil ku dawuh mutazammil. أدغمت den napa التاء ta في الزاء ing dalem sa. Mulane niki nggih, kula niku iktibar nggih niki sing perlu kula kandhakno jamaah mriki nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno Pangeran. Kula baleni nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno Pangeran. Ini kados Allah ngersakno Nabi Muhammad digawe bento, yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Nggo dasaran ben Quran ora dianggep karangane Nabi Muhammad. Kados santri, santri ku zaman mondok rata-rata kere. Mangane utang-utang. Wesel sering telat. Karepe Pangeran nggo dasar nak dadi kiai ben eling wong ra mangan. Mergo dadi kere ku lara. Malah dendam bareng dadi kiai dendam. Saiki mumpung ana dhuwit akeh plang-plang. Mergo dendam zamane pondok ra tau wareg. Iku ajane nggo dasaran ben toleransi mbek wong kere. Dadi kabeh sing kita alami asline mau nggo dasaran persiapan masa depan. Enggak, santri ngelamar cah wedok gagal, ben so ben kita di sana dadi kiai ku bijak. Nah, dari santri wis ngono, cung, pancen kabeh proses orang jodoh. Lah, umpama zaman mondoke kabeh lancar terus plang-pleng. Mergo ora tau ngalami sing pahit. Jadi kabeh sing dialami manusa pasti ini kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nak gawe keputusan. Ini cara istilah Quran fa'tabiru ya ulil albab, kabeh sing wis kliwat mau ben nggo bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru. Wis ra rido mbek qada qadar, akhirnya gak nganggep itu satu aset ilmiah. Kok nak sampai nganggep aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari songko kegagalan. Jadi wow, gara-gara Pak Harto wong duwe wong kemusuk Bantul. Dene mikir nasib wong desa, mulai ono ABRI masuk desa sampai mergo dene di keluarga ning desa. Lah, wong presiden terus awale wong kota, nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia kok ono Balen, ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta, dolanan ning Singapura. Dadi ora tau bayangno nek ning peta Indonesia kok ono Balen bareng. Wong cara tiyang Yogya ngoten, dolan tengen kula. Wong Yogya itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Jadi nak tanggal 17 Agustus ini udah tirakatan. Ya, hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mergo ikut ngusir Belanda. Bareng dolan tengen kula ora ana gendera. Itu di sini ndak termasuk Indonesia, Pak Bae. Karena napa? Ngibarno napa? Gendera. Di sini enggak termasuk Indonesia. Jadi. Ya mergo encen ora termasuk Indonesia to nggih. Zaman Londo wis mire ko Yogya, mire ko Jakarta, Indonesia dinyatakno merdeka. Ya mergo nyanyian Londo anane ning kono to, mung Londo lah ya ora jajah do blesek-blesek kene. Paling ning kota-kota nih. Jadi intinya kudu dadi sejarah nih. Jadi Rasulullah digawe mboten saged nulis, gak iso maca, iku nggo dasaran ben ben Quran ora diarani karangane Muhammad. Iku sing disebut wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabim wala takhutuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Niki sing perlu kula terangno kathah. Kok ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere, yatim. Ora anake raja. Lha iku ya dijarak ke Pangeran ben dinggo dasaran. Kaya kadang cah mondok ana sing anake kiai, dadi kiai ya krana nasab. Nah, sing ditakdir ra anake kiai nggo dasaran, nak dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe sae, tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan, fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah, teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Nah, cara Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi bapaknya kados Waraqah bin Naufal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi. Dekne kroni ini Abi Sufyan. Ke Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Syam. Abu Sufyan de facto tesih presiden Mekah. Konco akrab. Jadi mulai di sini antar presiden, antar ketua suku ya konco akrab. Takok mbek Abi Sufyan. Jadi aku takok, kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya, jadi. Iku malah cek ponakanku dari Abi Sufyan. Walhasil, saya aku takok, cirine piye? Takok Abu Sufyan. Lah, kok takok tenanan ono apa? Ngene, aku ngipi elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Lah, wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsa aku ora sunat. Jadi ya udah, Abi Sufyan itu zaman itu dia dereng Islam. Jadi perlu dicatat, zaman itu Abi Sufyan dereng apa? Islam. Nah, terus takok. Lah, wonge piye? Tau goroh, tau bodoni to ora? Cah iku. Mulai cilik ora tau bodoni. Ya cah lugu ora tau bodoni. Terus anake raja to ora? Ora anake raja. Anake wong di nasab, nasabe apik to ora? Nah, nasabe apik, tapi ora raja. Lah, itu ternyata Heraklius Heraklius itu semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaitu Heraklius akhirnya ngomong, "Lau qulta innahu ibnul maliki laqultu yatlubu mulka abi." Umpama Muhammad ku anake raja, ndekne gawe gerakan ngaku nabi, tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Nah. Jadi umpama Muhammad ku anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak. Iku ora krana nabi nek iku. Rajulun yatlubu mulka napa? Abi. Orang yang ingin mengembalikan kerajaannya bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anake raja wis dijarak. Mergo nek anake raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mau nggo goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah, iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mau dadi dasar. Rajulun yatlubu mulkan apa? Abi. Terus aku takok, tau goroh ta ora? Jawab ora tau. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabi lah goroh. Paham ya? Jadi ini jadi bahan perundangan kula jenengan. Berarti yang kita alami dulu-dulu itu bukan masalah. Mergo sing kita alami dadi dasaran engko sok ben aku dadi pemimpin. Ini mah kok cah pondok sering telat wesel, sering ra mangan, sering kelaparan. Wong kula di kanca sing pingsan 2 dina ngombe banyu kok. Mergo ning pondok saking ra dene duit. Mestine iku Pangeran jarak. Ben nak dadi kiai ora plang-plang. Malah saiki lagi makmur sithik mongan mah. Mangan. Wong kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih. Niku kula mboten nate wareg nganti sakniki. Ya mboten krana ra duwe dhuwit, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kula niku duwe mobil ku kepeksa, artinya nek ra duwe mobil kepikiran umat kula dadak ngeterno nyilai bareng. Dadi mboten krana nuruti nafsu niku mboten. Ya karena harus begitu. Seorang pemimpin itu ngendikane Pangeran, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Alaihi kowe ngatasé pemimpin. Ma te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin itu punya ciri siap menanggung beban umat. Nah, nggih to, jenengan pikir dadi kiai ora lara piye? Pondok bangun iku ya berat. Jaluk sumbangan ya isin. Ora jaluk sumbangan gak dadi. Wes ngono sing diulang anake wong lho, zaman pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ra tenanan jadi disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiai diundang ra teko. Padahal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal iwak pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot ini. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho, ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wes kono cek kon bodoni, kon nyekseni nek wong apik lho gak lara. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai NU ora janjian anggere ana wong mati kon nyekseni wong ah. Sekseni nang saya gue. Padahal paling rusak pondok, ngerusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasan. Lha iku pancen ngene iku mau ciri utama pemimpin, alaihi ma anittum, kudu siap nampa napa beban. Nah, wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni. Alumni kula cerita, "Gus, jenengan ngiyai anyaran kok pede, kula ngiyai susah." Lah, kowe susah apa? Lah, masyarakat kula kadang ra cocok mbek kula. Encen kira ulama. Maksudnya seperti itu. Nah, ke ulama kok pikiran cocok ra cocok, ya ora ono bare, wong manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah, ulama tenan yo mikir diridani Pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran niku radiyan nas wa radu anhum, ora ono. Sing ono ya radiyallahu anhu wa radu an. Jadi kaitannya ridane Allah sing penting. Mergo nak nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misalnya kados kula jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam. Tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Lha mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni, nyiksa perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Aku roh dhewe wong wis nyolong pitikku kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah aku, nah, lah nek sing kanca wong dagang. Wah, aku sing ora rasane tenan zaman mergawe ini dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Nah, tapi regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane, pokoknya jare nak wong mati diseseni wong 40 apik, mbok wong papat apik, jare terus malaikat itu melok-melok muni apik. Lah nak ngono gampang malaikat kena diakali. Lu mboten bener cerita-cerita ngoten niku, mboten bener. Nggih, sing jelas wong wis mati kok dielek-elek ngono wae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Elek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Jadi ajane paling enak nek sampean kepen sini sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Ini saya mesti bener gini ku. Berarti sausai mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lah lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi.